Teroja Kuria utawi ibu biro-biro tingkatan riya ilang anna agla doanna riya dua riya ubi asli iman ngertenono yen satemene luwih berarti piro-piro macem-macemne werna-wernane riya ya kuwi riya kanthi pokoke iman ngetokno iman padahal ora iman itu sing dimaksud riya di aslil iman wa sahibuhu mukhalladun fil nar wong sing duweni wong sing nglakoni riya di aslil iman iki dilanjutno ing gone neraka. Asalkan beriman itu isih ana harapan diletas saka neraka. Sebelum riwayat terpinggirane kitab Irsyadul Ibad kono wong iman sing paling pokola diletas saka neraka namine sunah. Bisa bedane maca ya kanal ya mangan sampai dibulei malaikat malik terus warna ketemune gosong nyamari waktu sing kokung ning roko yo ireng wong sing gosong yo ireng sampai nyamari iki sing riya di hasil iman pamer nekokno iman padahal dudu iman dilanjutno ning neraka. Ora harapan tuntas. Wa walladhi yudhiru kalimata syahadat wa batinuhu mash'unun bitakbir. Kuwi wong sing ngetokno kalimat loro syahadat tauhid, syahadat risalah diketokno maca syahadat tapi jero atine kebet bohongno gak mempercayai gak benerno Pangeran kuwi Gusti Allah yen Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku utusane Allah. Gak percaya. Ngucap syahadat tapi atine ora percaya. Iki jenenge riya di aslil iman. Wahada huwa nifaq al-madhkur fil Qur'anil Karim. Sing iki sing disebut nifaq kemunafikan. Sing disebutno ning Quran ingkang mulya. Fi mawadi asyaka ing pirang-pirang panggonan sing pisah-pisah perso-perso.
Wadhalika mimma yaqilu fi zamanina. Riya di aslil iman disebut nifak menika kemunafikan iki riya sing sithik ana ing dalem zaman kita. Zamane musonal kita iki munafik iman itu sithik. Zamane kan Nabi mungkin berat ya. Wajul aku bihi ma'iyya zakabul jannah wa darul akhirah. Termasuk nifak niki ngetokno syahadat tapi uga percaya ning ketauhidan. Dia termasuk wong sing angas mengingkari ning gune amane swarga neraka akhirat iki percaya sehingga mungkin termasuk bisa lewati susah-susah bisa berbicara yang punya alam kerja yang punya alam akhirat. Awyak tidak toya bisa disyari utawa wong sing nekakno ngeyakini syariat wis dilempet ditutup wis ora dibuka wis ora kanggo wis aturan agama wis ditutup. Wal akram mailah ila ahli ibadah surah hukum surah condong salok nenggone ahli ibadah apa-apa oleh sembarang dengan oleh nganggep aturan hukum itu kayak ini termasuk kelompoknya nifak. Awnya tidak kufron wa huwayu biyu khilafahu. Utawa wong sing nekakno meyakino kekufuran tapi sing ditetokno sulayane kekufuran. Sing ditetokno kaya wong iman. Ya Allah. Kalau salah panggil bos sama belajar jadi progresi menghancurkan Islam soal dulu ini mempelajari kitab-kitab yang pinter agama Islam bahkan cerita agama sampai ngimami wong Islam kira-kira tahun lagi kodul musola arwah ini orang sah ini orang wong Islam. Pinter agama tapi orang belum iman dan belum Islam. Tapi ini orang Islam sehingga ngomong itu ikut manut. Wahai minal munafiqin al-mura'in al-mukhallafina finnar. Wong sing kaya ngono iku ngetokno kalimat syahadat tapi ora percaya ning isi kalimat syahadat. Ora percaya ning anane akhirat. Meyakini orang hukum orang aturan agama. Jadi wong sing munafik netokno iman pada ora sesoged langgeng ing dalem neraka. Jadi
derajat peringkat sing paling dhuwur saka riya. Wa ismun minar riya dunal awali, dundunan saka riya pamer metokno ngamal apik padahal ora krono Gusti Allah, krono diketok-ketokno pencitraan. Jika pilih kacau akeh sami sore peringkat utama, karena dia durul Jumat awis sholat, walau la khawful maghmati laka malayut layak dulu. Wong sing kaya contohne riya pamer sing sami sore peringkat pertama, peringkat pertama ngetokno iman tapi dudu iman. Kaya wong sing nekani Jumatan, nekani sholat, tapi tujuane udah ora diparingi wong akeh. Ora teko dene wong karo wong akeh diparingi. Iki nek nekani kerapian iku kuwatir orang nekani kok diparingi. Diwajul menungso. Awya silu rahimahu awiyu biru walidayhi la'andur batin lakin khawfan minan nas. Nyambung silaturahmi bekti karo wong tuwa loro tapi ora didasari rasa seneng, rasa ikhlas, tapi dasare kuwatir tak diparingi dulu musuh orang ngono. Orang silaturahmi nyambung seduluran kuwatir diparingi dulu. Orang bertene wong tuwa lorone kuwatir diparingi dulu, ora didasari rasa seneng karo sedulur karo wong tuwa. Disebutnya riya. Au yuzaki au yakuju kadalika utawa bayar zakat lunga haji krono kuwatir tak orang bayar zakat orang lunga haji dipaidu. Kira-kira itu suke orang haji, suke orang zakat, kuatir dipaidu toh. Zakatnya juga apa, hajinya juga apa, tapi hati ini tujuannya saya dulu bener. Fayakunu khawfu min madanatin nas agama min khawfi min iqabillah wadile nak diparingi dulu sama orang lakoni luwe gede dibanding wadile diseksa Gusti Allah dimungkuli perhatiannya udah kalau manusia daripada Gusti Allah. Nah orang lakoni orang ewang kalau Gusti Allah, tapi ewangnya kalau manusia seluruh gede. Jadi pria sing loro. Wala goyatun jeli iki dudu sing katok puncake dudu karo Gusti Allah ora ewang karo manusa ora ewang dudu sing pol-polan dudu metang. Wala azdaroso ikau bil marti dugumun wong sing lakoni iki
patut banget oleh gendune Gusti Allah, diuring-uring, digetingi Gusti Allah, nglakoni apik kok cuma krana merdekno manusa, ora merdekno Gusti Allah. Wa ismun yura idin nawafil yang suruh anda fil khalwa dunduman soforia male pertama riak yang gune iman, sing nomor loro riak yang gune perkara sing hukume fardu. Jadi saat sore riak nenggone sing hukume sunnah, lakoni sunnah diketok-ketokno. Sing nak nggon sepi rasa-rasa wong sregep salat sunah bulan bali. Nah sepi ora gelem lakoni jenenge riak nenggone kesunatan. Summa yab'athu liya ala fi'liha kakuduril jama'ati wa iyadatil maridi wa ikadil jamazati wa sawmi arafah wa asyura khawfan minal madamati wa tolaban lil mahmadati. Terus riak kaya ngene mau bangkit wong nglakoni kerapian kesunatan. Sing ora perlu lain maksudnya kaya nekani jamaah iki perlu dibayar. Pilih wong loro ngiring jenazah terlakukan pemakaman ini poso dina Arafah tanggal 9 Dzulhijjah, poso Asyura 10 Muharram diarani Syura. Nah orang lakoni kuwatir dipaidu nilai dengan ustaz dina Arafah ora poso, dina Asyura ora poso. Kuatir ngono, kuatir dipaidu. Setelah lakon itu dipuji-puji, disanjung-sanjung, atau sregep juga kan. Jadi nek lakoni yo wis apik, dilek wong loro yo apik, ngiring jenazah yo apik, poso Arafah, poso Asyura. Nekani jamaah ape cuma jolongane sing kliru, niate tujuane sing kliru. Tujuane nak orang lakoni berarti aku dipaidu ngakeh aku. Jadi salah tuju ngamale tapi niate. Wa ya'lamullah ta'ala wa qala bi nafsi lamma zada al-aqdil faraid. Lamun dene persepen nek omah dhewe misale iku sing dilakoni iku fardhu tok. Salat dhuwur tok ora kok dia ora dia kurang nak dhewe. Nah, karena Allah, tapi Allah itu ditambah ya, kok dia itu dulu sih, mau kakak, mau kakak dilakoni kafe, satu ini dulu kok dia orang patah berkaat, sabari patah berkaat, dilakoni kafe, nah kalau orang beres. Nak diwean
ora sampai saka berdutok wis dilakoni. Wahada adimun walakin dunama qobda pria sediki pamer melakukan kesunatan ius kesalahan sing gede tapi sami sore sing sadurunge ya kuwi pamer ibadah perdu. Wa ismun yuroi bifi lima fitarbihi nuksanul ibadah. Dundunan sing sateruse sing nomor papat wong ngetokno nglakoni perkara sing nak ditinggal iso mengurangi nilai ibadah. Ora sampai batal loga. Kala digorodu ayu kofi maruku wa sujud wala yutau biru iroha fa'idara nasu amsana ruku wa sujud wa takal iltifa wa tamal kutrina sajidai wa nak sholat diwe niku ruku'e sediru pokoknya subhanallah wes bertolak minasa suwe moto subhanallah wes sujud yo moto moto surat sak dari Fatihah yo biasanya tak diwe ya kulu kita apa yang lain ya tapi nek karo ngake ruku'e digawe suwi sujude yo suwi maca surat yo sing rada dawa sithik iki jenenge pamer upama ora dilakoni jesa dene kok dhewe yo tolak ingat tetep rukuk kanteng ora obeh sak suwe subhanallah tapi lah nek karo ngake rada suwi moto tasbih sampai orang yang telu dan iso sebelas nah ini ada berwok tapi nak diwian masih contoh wa kadzalika alladhi ya'tadu ikhraj zakat minad dana al-arabiyya aw minal habirati fa'idha tola alaihi ghairu akhrajaha minal jayyid khawfan min madam matihi. Termasuk sing kaya iku wong sing biasane nah ora ngake iku ngetokno zakat upama rupa dinar iki duit saka emas sing ditokno sing eli duit sing upama kertas sing wis umur melang duit kawa-kawa sing ditokno zakat umpama biji-bijian pari, jagung, gandum ini sing tokno kanggo zakat diweruh fakir miskin di pilah sing eli sing apik dipek dhewe tapi nek ora wong akeh sing ditokno sing apik-apik wae dipaidu iki kesalahannya mriki nek ana wong lagi gelem nek tokno sing apik nek ora wong tokno sing elek-elek. Wa kadzalika as-sha'im yasumu sawmahu anil ghibah wa rafas li ajli khalqi la ikmala li ibadati saum khawfan minal madamah wa hadha aidun minar riyal al-mahdur
utawa wong sing poso ora wong sing dilengake mbek poso yang ngrasani wong iso ngelek tapi nek wong sing dilengani mekono usuke ora gelem ngomong tentang elek wong liya kalau iso basa kalau kotor sing biasa ditinggal wong sing keringan terus jatuh asli ini termasuk riak sing dilarang. Padahal ayat nilai akal makhluk kita masih takdiman lil makhlukin alal khaliq karena menterima dihisikno makhluk ngalahno Gusti Allah sing gawe makhluk. Jadi perhatiannya kok malah makhluk kok ora Gusti Allah. Fa'in qala muro inna manfa'atul dari siyanatan di al-sinatihim ahil riba fa'inqola ribabi mati tekun syaitan indaka wa al-bisur wale saltaku kadari nah sing pamer muni aku kok nglakoni ngono yo jogo lesan wong akeh bil orang rasane aku tak melok jamaah oke wong ora rasane aku kan malah dadi dosane wong akeh jadi iya bener jogo terus sampai dirasani itu ya apik tapi sudah jadi tujuan inti aku tak jawab di orang dirasani itu orang tujuan itu tujuannya lillahi ta'ala jogo kelakuan di orang dirasani wong akeh ya apik tapi sudah jadi dorongan amal gelem jamaah, gelem ngaji, gelem apa-apa, gelem aku lakoni di luar biasa. Di rekod Indonesia.